ya. Nah. Ayo. Kanggo gebrak swasana ning bengi iki, heeh. Sinden telu ngadeg bareng. Oh ngono ah. Dik Sinta, Mbak Mira, Mbak Enggar. Lagune Lali Janjine Sragenan. Wah ya. Kanggo buka ana ing season limbukan iki ya, no. Oh ngono mak. Heeh, digedrukne. Ayo go ngregengake swasana kang kenceng. Ya. Tan ngendoni swasanane. Ya. Ayo monggo sinden telu ngadeg bareng. Yo Lali Janjine Astabrata. Ya monggo ya. Alhamdulillah wa syukurillah wala haula wala quwata illa billah. Nok anakku sing ndak tresnani ngger bocah ayu moblong-moblong limbuk ana timbalan wana apa biyung ora ana tembung kang luwih indah kang kudu diucapake kejaba mung ngatur
nindakake kunjuk syukur marang ngarsaning Gusti Allah Subhanahu wa taala, Tuhan yang Maha Esa yang widiwasa. Oh ngono ya, Mak. Sebab ora kurang-kurang Gusti Allah anggone maringake malimbar keberkahan ya tumrap umate sak jagat raya kang sumebaraning bumi iki, utamane nikmat manggon ana ing kesehatan. Oh ngono. Mokal tanpa nikmat wujud ing kesehatan, awake dhewe sak kanca lawan kang padha miyarsa, iso kumpul ning kene seneng-seneng melekan tirakatan bareng, mokal tanpa nikmating Gusti Allah. Oh ngono ya, Mak. Dadi kudu disyukuri no. Ya yang stokake dawuhmu. Kaping pindho ora lali selawat sarta salam kita kunjuk marang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumuruning para sahabat sak garwa putra wayah khususon Baginda Hasan lan Baginda Husain. Ya, Mak. Iki acarane piye? Acarane tidak lain tidak bukan ya ulang tahun Ambal Warsa, ulang tahun emas ke-50 SMP Negeri 1 Pace. Oh ngono ya, Mak. Ya. Ngira-sirus iki uga temu kangen. Temu kangen para ingkang minangka kinurmatan para alumni kang biyen sekolah ana ing SMP Negeri 1 Pace kene no. Oh iya ya ngestokake dawuhmu. Mula awake dhewe ngaturke panuwun ki aja nganti lali. Oh ngono. Ngaturake panuwun kunjuk matur nuwun, terima kasih yang sangat banyak kunjuk pepunden-pepunden Dwija, khususon nuwun inggih punika Bapak Kepala Sekolah. Oh ngono. Ingkang ngemudeni mapan ana ing SMP Negeri 1 Pace. Sapa? Bapak Dr. Andes Marianto MPD. Oh iya ya, Mak. Iya. Ngestokake dawuh. Ora lali ngaturke panuwun kang tanpa upama marang Bapak Ibu Dwija, Bapak Ibu guru kang mapan ana ing SMP Negeri 1 Pace, sumrambahing komite, panitia, panitia kabeh wae sing ora iso ndak sebutake siji mbaka siji. Oh ngono ya, Mak. Ya ngestokake dawuhmu. Panitia sing wis menyukseskan acara ana ing bengi iki. Iya ngestokake dawuhmu. Awake dhewe sowan komplit, sowan komplit karo kanca-kanca Astra Brata Group. Iya, awake dhewe sowan ning kene klungsu-klungsu melu uduh, uga melu urun donga no. Uga melu urun donga. Wo ngono. Ya kuwi sakwise pahargyan Ambal Warsa ulang tahun emas SMP Negeri 1 Pace kang kaadan ana ing bengi iki. Iya. Muga-muga awake dhewe ndedonga SMP Negeri 1 Pace setelah mengadakan ulang tahun emas semoga menjadi sekolah yang semakin maju, semakin berprestasi, dan lulusan-lulusan SMP Negeri 1 Pace dapat membawa nama baik bagi alma mater SMP Negeri 1 Pace. Wah ya, iya ngestokake dawuhmu. Amin. Dasare bibit-bibit unggul, iki ya tuwuh ana saka SMP Negeri 1 Pace. Buktine para alumni-alumni sing kepareng rawuh bengi iki ya sing biyen sekolah mapan ana ing SMP Negeri 1 Pace kene, saiki wis dadi wong-wong hebat, wong-wong pinunjul, wong-wong sing bisa membawa nama baik bagi alma mater kene no, bagi SMP Negeri 1 Pace. Iya. Dasare murid ning kene iki uga digodhog didadar, ora mung dadi murid, ora mung dadi siswa sing ber-IQ tinggi, nanging uga dadi murid sing berkarakter dan berbudi pekerti luhur. Saiki kuwi kudu ditekankan no. Oh ngono ya, Mak. Karakter karo berbudi pekerti luhur. Merga ora ana gunane. Merga apa tanpa guna wong pinter yen ora berkarakter. Oh ngono.
wong pinter ning ora duwe berbudi pekerti sing luhur. Oh ngono. Muspra tanpa guna no. Oh ngono. Ning ora murid-murid kang mapan ana ing SMP Negeri 1 Pacé kene ora mengecewakan, ora mengecewakan. Dasare wae ya besus anggone apa ya leladi seni dasar siswa kene sak gurune sumrambahe kabeh para warga kang mapan ana ing SMP Negeri 1 Pacé kene iki budaya-budaya. Oh ngono ya, Mak. Dadi tidak usah khawatir dalam pengajaran tentang karakter dan budi pekerti luhur. Iki mesti tetep ditengenake, iki tetep dianggep perkara kang baku no. Oh ngono ya, Mak. Iya, iya. Mau sore wis ana pentas seni. Iya. Iki membuktikan SMP Negeri 1 Pacé dalam kemajuan globalisasi, dalam kemajuan era neng tidak lupa akan budayanya, tidak lupa akan jati diri bangsa. Tepuk tangan untuk SMP Negeri 1 Pacé. Iya, luar biasa, luar biasa. Dasare sing nyekel bawat sekolahan, kepala sekolah dibandingani kelawan pepundenku Bapak Dr. Andes Marianto MPD. Oh iya, Mak, ngono. Piyayi sing sembodo wicaksana. Buktine dapat melahirkan generasi emas. Ya kuwi kang tok saka SMP Negeri 1 Pacé. Mergo angel no dadi kepala sekolah nyekel dadi ana ing pendidikan iki angel banget yen ora wonge hebat, wonge sembodo, wonge sumbut, ya iki tangeh kelakone bisa dadi murid-murid sing berprestasi kaya SMP Negeri 1 Pacé kene. Oh ngono. Mula 2 jempol untuk Bapak Dr. Andes Marianto MPD dalam memegang amanah ya kuwi dadi kepala sekolah ana ing SMP Negeri 1 Pacé wis maksimal, wis totalitas dalam mendidik ya. Iptek IQ, intake ya ora lali. Oh ngono ya, Mak. Agama, budaya, pendidikan kabeh dimaksimalkan kanggo murid-murid kene. Wah ya, ngestokake dawuh. Ya. Dasare setahun kepungkur awake dhewe ya wis tau gelar-gelir gantung gong ning kae acara wayang masuk sekolah. Oh ngono kae wayangan awan kae program saka Disparporabut. Lah bengi iki kuwi acara Ambal Warsa HUT ulang tahun emas kang angka ya kuwi 50 ke 50 tahun. Ya kuwi kerjasama dengan Disparporabut tentunya. Oh ngono ya, Mak. Dadi setahun kepungkur wis tau sowan ana kene, wis tau sowan ana kene. Dadi awake dhewe sowan ana rombongan ana kene, sak rombongan ana kene iki wis dianggep keluarga dhewe. Oh ngono. Apa neh khususnya Bapak Kepala Sekolah sing wis tak anggap kaya bapakku dhewe no. Oh ngono. Hebat luar biasa. Ya. Dasare wiwit sore awake dhewe sak kanca wis wah sugata banyu mili ora ana mandeke. Iya, luar biasa, luar biasa. Rangkaian ana ing acara Ambal Warsa ulang tahun emas SMP Negeri 1 Pacé. Mau esuk wis ana jalan sehat. Kuwi ana Bapak Bupati, ya. Bapak Novi Rahman Hidayat lawan Bu Bupati, ya. Jalan sehat ana kene dalam rangkaian ikut menyemarakkan ulang tahun emas SMP Negeri 1 Pacé. Oh iya ya, Mak. Malah Pak Novi iki mau uga apa ya? Maringi 15 sepeda gawe bocah yatim. Oh ngono. Hebat. Bot-bote ya tresna marang keluarga besar SMP Negeri 1 Pacé. Iya ya, Mak. Iya. Kembali ke benang merah no. Ya, awake dhewe mung bisa ndedonga, awake dhewe sak kanca. Sak rampunge pahargyan bengi iki, aku mung iso ndedonga dadi sekolah sing tambah maju murid-muride, dadi murid-murid sing pinter, cerdas, migunani tumraping agama, nusa kelawan bangsa, satemah menjadi murid sing berprestasi, berbudi pekerti luhur, dapat membawa nama baik guru-guru SMP Negeri 1 Pacé, khususnya
lan SMP Negeri 1 Pace itu sendiri. Amin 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 ya rabbal alamin. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Mas Heru sedulurku aja nganti kliru mong Gusti Allah sesembahanku lan telu mong limang wektu kang kencleng sing seru ya. Hop. Ngene sapa? rasa cemburu karo yang Sapa ta sapa? iki kok Sarmin Sapa? Sapa sing nyekel apa? Sing nyekel apa? Sampeyan iki kok ganti-ganti jenenge wong to. nek ora iso nabu mbok mulih wae iki tanggapan Mas ora ge dolanan Mas Pare dudu dolanan. Pare dudu janganan. nyambut gawe ora dolanan aku nek sing aku kudu semangat duwe nyikmu ya Nesu iki nesu. aku nesu lho Mas padha lanange lho Mas Anggepe apa? anggepe apa Mas Rene ora satu dolanan. Dek cilik-cilik cabe rawit lho. wani mengguri Mas aja ning kene Lho, waduh mengguri ya mengguri. Ayo. maksudnya mengguri takon bayari kopiku Oh, pesen kopi ta? pesen kopi Oh. mbak kuwi ayu loro iki lho sitok semiran Seneng. ero wong aku ning kono ya aku Ayo. Pacita. hoi Loh, berarti sampean pinter. Loh,
saking pintere ngelmuku disesep entek gak iso apa-apa aku. kono lho, kowe iki ganggu wong joget wae. Pokoke musuh caci lek iki nek ra didut terus nangis. Oh iya iya. Warjo yo. Lah iki lho tunggale wedhus keleke taman. Iki loreng. Loro.
Ngalih to Mbah sakne. Ngalih iki tontonan aja ganggu. Tontonan Mbah aja ganggu Mbah. Gene Mbah sing lemblaken. Walah, nggo pepes ra mau. Kowe. Tak kira nek ra pepesan. Dik Salindri ngalih nggih, Dik mau. Wah. Ngalih nggih, Mbah. Apa ono syarate? Syarate apa, Mbah? Kon ngambung dalange. Mbah Dik mau upama usul liyane dalange pripun? Yo wis jalukno dhuwit bapake dalange. Pakane biasane ra tau nggo dhuwit ku Mbah transfer iku. Ya Pak yo. Mosok enak kepala sekolah kepala sekolah iki nek jejeg ngekku kok moro-moro kene kejejeg malah Pak Marianto Pak Marianto wah iki ketok anu ki aduh Pak iki tapi di video anu viral iki kok wayang gaib iki anu ora wayang gaib insiden gaib oh insiden gaib nyuwun sewu Pak Marianto menika mboten sakne Pak niki Pak tenang Pak ha niki nek sesuk niki saya sekolah saya tanggapan lho Pak. Nggih. Lah, ben ra jadi. Malah. Saestu Pak. Nggih. Ayo lho. Pundi? Nah, wis malah ngalih. kowe mbok korupsi nek kiting tanganmu. Kon ngalih. Tak ijoli ya, Mbah. Alah yo. Nah, wis. Iki Mbah. Wis ngalih. Wis Mbah ngalih, Mbah. Mbah, saya satu sok Mbah lho, Mbah. Wis ngalih. Wis, waras. Wah. Nyapa iki? Nyapa? Hei. Nyapa, sinten, Mbah? Aku Mbah sinten? Sinten, Mbah? Ngalih yo, Mbah. Lah caplokane. Mbah. Lah caplokane. Ngalih yo iki nggon wayangan ditonton wong akeh. Lek syaratnya apa ben ngalih? Mas jarno lembal-lembale dhewe. Ora, jajal ditakoni sik, Dik. Syaratnya njaluk apa? Njaluk apa, Mbak? Ora, syaratnya njaluk napa? Aku iso mari. Kudune Pak Marianto ngeki sangu aku. Demet kok njaluk sangu. Demet ki mbok yo enek kembang, menyan, dupa. Mah aku duwe. Niki Pak Marianto niki kula anu lho nggih, mboten tanggal jawab. Bener sosek Pak Marianto, mriki Pak kapanane Pak. Alah monggo. Ya Allah, Abang yo ana Abang. Kena Dik. Ya Allah, ya Allah. Ya Allah sama nih mari ya. Mari ya Mbah ya. Kena. Pas wakeh kok Demet kok kena duit. Kena Dik, kena jadi. Tes coba, jajal. Mari ora? Ora mari. Tekon. Ngantek sesuk ngene iki nek ora abang. Jajal. Kena. Kilo. Lah, wis mari iki nek iki. Ah, iki lho. Lagi iki dalang kok melok kucluk. Dalange nganu to dalange dadi disoteng yuk. Iso semprot. Karepku yo jalukno ngono lho. Jaluk Niki wonten niki. Pun, usah kuwatir kali Pak Marianto menika, pun piantune kok. Ndak enek isine tapi. Mek kertas. Lu malah catetan durmo. Ayo dilanjut nih. Gawe durunge. Ya. Allah ya Allah, aku seneng ngene iki entuk duit sakmene. Ya, akeh kuwi lho karo Asli ya. Enak demoy. iki mbok tukokno. Nek tiga tuku permen. Mbok tukokno es ngantek nyonyor lambemu kuwi. Kuas yo ora entuk. Oh iya, gak sampean gak matur suwun to wis dikek dhuwit. Matur suwun nggih Pak Marianto, sampun nyangoni kula mugi-mugi panjenengan dipun paringi rejeki ingkang kathah barokah. Mungkin malih nggih Pak nggih. Ayo. Mulah malih matur suwun nggih Pak nggih. Kena nggo bayar sopir. Jane
kuwi nggonanku lho wi mau. Ayo iki lho mbak kene. Age bayar SPT ku. Kene sekolah gratis ya. Ayo. Natian wadon sarwi. Suara sulit.
biasa Mbak Niken Salindri. Iya. Mbak Limbuk, Mbak Cangik. Iki dilanjuti ya Mas. Nggih. Pamundutan iso akeh. Napa kemawon? Iki ana sing mundut lumantar WhatsApp. Oh nggih. Ya kuwi ana sing nyuwun jenang gula. Jenang gula mungkin dicaosi. Aku njaluk sing nembang Mbak Mira. Mbak Mira, oke. Dalu punika live streaming Asta Brata Media. Matur sembah nuwun ingkang tasih nderek wungon dalu punika. Ya. Mugi-mugi panjenengan ingkang mirsani wonten YouTube pun paringi yuswa ingkang panjang, rejeki ingkang kathah ingkang barokah. Amin. Monggo sowanipun Mbak Mira. Mira. Ayo, semeneng sih. Bis jurusan Solo Surabaya. Nyantai yo. Semeneng sih. Kanca-kanca kok ya paham kok. Nyapa? Merah-merah gundul-dul, gone merah gundul. Ngerti krondi ning Heru lho, Heru sing iku lho. Wong Mas Heru, nek Mas Heru niku pun ngertos ya nek Mas Heru tapi. Nek aku. Lah sampean pengen ngerti yo piye? Ambane nantang kuwi. Yo. Nggih. Terus ngono. Ada Romo. Kuwi lujeng dalu Mbak Mira. Inggih asugeng dalu Mas Dalang. Kepripun pawartosipun? Alhamdulillah sae-sae kemawon. Niki sowan wonten SMP Negeri 1 Pacet. Nggih. Wonten Mas Lendro. Oh niki Mas Lendro to? Iya. Sing biasane ngarit niku. Oh iya no. Teng ajeng mriko ta wonten seket-seket mriko. Bener. Sampeyan to Mas, masalah sing gawene nyolongi kumbane wong-wong barang kuwi. Ayo katokmu jero kan sing aku. Oh ya Padane apa kok ngarit? Aku surat tau ngarit. Mbak Mira. Kenapa kok tak iki ana pamundutan jenang gula? Iki pamundutan jenang gula ki sing nyuwun ora sapa-sapa ning kanca-kancaku kuliah. Oh, Mergo tembang sampean sing sampean upload ning Instagram. Sing tembang jenang gula saka ngiringan ki lho. Oh, lah saka ngiring. Lah kayak sempat viral di status cah-cah kanca-kanca. Niki sing nak nembang. Iki. Sing nembang niki. Idolane. Heeh, kanca-kanca pedalangan semester 1. Heeh. Idolane putute Joko Kleten. Asli ini. Tenan kula niku digawe story niki. Ngepen banget Sing karo iki. jeneng gula niku. Sing ngene ngeten lho. Sinten? Iya, iya. Sinten? Kok tak kirimi fotone cah ya. Monggo Jenang gula. Mbak Mirah ngaturi jenang gula nggih. Nggih. Monggo langsung mawon nggih. Yuk. Ya. Saman ki yo nekane genderanya ki ya kok isi. Nggih niku rencang pedalangan ya. Oh, nggih. Anu mangane nek pemandangan anyen. Kowe iki jane sir aku apa sir kono? Lho, di panggung itu milik umum. Sing ndi ya sembarang, Mas. Jare yang Apa kowe ya kuwi ya iki. Sesuk melone tak bacok kowe. Apa? Lha kecak aku lho. Sesuk prei kok. Sesuk raya. Sesuk aku ning Solo lho. Sesuk aku ning Solo. Ngerti sapa? Ku nepake no. Napa? Ya dijawab karepmu ki lah. Wah, ditantang ki. Ah. Wani apa ora? Ramani Wong kono sakmene dhek sakmene. duit kuntek malah nantang. Ge Mbak Mira.
jumeneng. Oke no. Terakhir ning season libuan. Ya. Nggih. Ngaturi menapa Mbak Jani? Iki ana sing kirim lumantar WA. Ah. Sik. Tembangipun. Iki ya tak wacane sik, Mas. Nggih. Sugeng dalu Pak Dalang derek monitor wonten streaming. Saking kula Mas Purwanto, pimpinan Pancairama Indonesia, Campursari Ponco Laras. Nitip salam damel dulur-dulur NPII dimanapun berada, terutama yang di luar negeri, request lagu lali janjine Gubuk Asmara lan Pamer Bojo. Nggih. Nah, ditunggu wonten limbuan apa gara-gara nuwun. Nah, iki Pamer Bojo, Mas. Oke. Dek Sinta karo anu ya jumeneng Pak Enggar. Oke. Oh, perkara tembang-tembang liyane kena ditutuk ning nggon gara-gara ya, Mas. Nggih, siap. Ya, diratani, ya. Apane lho sing diratani maksude iki lho. Maksudnya gamelan oke, musik ya oke. Oh ngono to. So ngono to. Aku mikir liyane soalnya. Wah, iya. Umur aku. Ayo. Kasih. Nah. Mas Lindro. Wonten dawuh Mbak. Monggo perkara Gojek karo lagu-lagu disambung ning nggon gara-gara. Nderekaken monggo. Aku tak kapruan sedela ya, Mas. Oh, klik. Ya. Nduk, piye, Mak? Ayo lelaki ingkang sinuwun, heeh, netepi wajib, heeh. Aja nganti kelangan ngeng. Oh ngono ya, Mak. Ayo nutuke lakon. Ayo, Mak, tak derekke.